tujuanipun setan menika ingkang utami inggih menika ngrisak rumah tangga. Ingkang saturunipun ngrisak kaum wanita. Kita katakan. Mulai saking mimbar menika kula aturaken ingkang kados mekaten menapa ingkang kedah pian kali. Monggo. Monggo. Alani dewe paling kalu buta serang jenenge Prisburgo kancil pisah karo kakungi ini kali putusan luput berketan perundingan karo kakungi dan yoto ulama setan banjen kepingin misah ing antara Adam lan Hawa dan kita martos pilih setan niko ingkang kawitan pun kadang bisa berayat niko sing diserang wanita sing dituju